Bismillahirrahmanirrahim. Mim utawi khaiku mubtada khabar fa fa alif sapa fa'il akar mim fa tanda maf'ul bih ing maknane do ing dalem dorof tak mim tamyiz apane mim tak kelawan maf'ul mutlaq arane sifat maknane kang lamdal keduwe barupane badal sin baiku sebab ain karana cimangko arane jawab ring lam alif ojo nun ba ora alif hal hale ing awas sing dedak titik telu dobir ja'an kelakuan kok min iku maujud pahana temanan ya tegese kanggo maknane nafsiri alif lam ati ila akhiri syi'ir iki alamat cara maknane mawi sikap kangsang teri ibtidai manut carane ulama salafi yadau baraka ilmu kang manfaate Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngacuy ingsun ing iki kitab dijan ad-darari ingsun ngawiti kalawan nyebut Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kalawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani dat kang belas ing dalam dunya lan akhirat Ar-Rahimi tur dat kang belas ing dalam akhirat kelapa qala al-mu'allif Ibrahim al-Bajuri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Khotimatun utawi iki iku pungkasan yajibu wajib ala syasi ing atase wong suwiji aya rifa apa yen to ngaweruhi sapa syasi nasabahu ing nasabe Kanjeng Nabi sallallahu mugi bareng rahmat takdim Allah sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wa sallama mugi paring keselamatan sapa Allah amin jihadi abi saking arai bapake Kanjeng Nabi amin jihadi ummi lan saking arai ibuke Kanjeng Nabi fa amma nasabuhu mongko ana pun utawi nasabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati abi saking arai bapake Kanjeng Nabi bahwa mongko iku utawi jihati abihi Sayyiduna iku kusi kita Muhammadun rupane Nabi Muhammad Ibnu Abdillahi kang dadi putra jalare Abdullah Ibni Abdul Muttalib kang dadi putra jalare Abdul Muttalib Ibni Hasim kang dadi putra jalare Hasim Ibni Abdi Manaf kang dadi putra jalare Abdi Manaf Ibni Qusay kang dadi putra jalare Qusay Ibni Kilab kang dadi putra jalare Kilab Ibni Murrata kang dadi putra jalare Murrah Ibni Ka'bin kang dadi putra jalare Ka'ab Ibni Luwai kang dadi putra jalare Luwai Ibni Ghalib kang dadi putra jalare Ghalib Ibni Firin kang dadi putra jalare Fihr Ibni Malikin kang dadi putra jalare Malik Ibni Nadri kang dadi putra jalare Nadr Ibni Kinanata kang dadi putra jalare Kinanah Ibni Huzaimah kang dadi putra jalare Huzaimah
ibni Mudrikata kang dadi putra jalare Mudrikah, ibni Ilyasa kang dadi putra jalare Ilyas, ibni Mudadin kang dadi putra jalare Mudar, ibni Nijarin kang dadi putra jalare Nijar, ibni Ma'adin kang dadi putra jalare Ma'ad, ibni Adnana kang dadi putra jalare Adnan. Walaisa lan ora ana fima iku tetep ing dalam barang ba'dahu kang tetep ing dalam sakwise ma ila Adam tumekone Nabi Adam alaihi iku tetep ing atase Nabi Adam as-sholatu utawi tambahe rahmat wassalamu lan keselamatan tariqun apa dalan sahihun kang bener fima ing dalam barang yung kang den nukil apa mah wa amma nasabu utawi ana pun nasabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing di ummi saking arah-arahe ibuke Kanjeng Nabi fahiya mongko iku utawi min di ummi Sayyiduna iku bendahara kita Muhammadun ya Nabi Muhammad ibnu Aminah kang dadi putra jalare Aminah binti Wahbin kang dadi putrine Wahab ibni Abdi Manafin kang dadi putra jalare Abdi Manaf ibni Zurata kang dadi putra jalare Zura ibni Gilabin kang dadi putra jalare Gilab Patas tami mongko dadi kumpul sapa Aminah ma'ahu dalam sertone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi dalam simbahe Kanjeng Nabi Gilabin ya Gilab. Wa mimma iku saking barang yajibu kang wajib apa mah aidon hale malih ayya lama utawi ito ngawaruhi sapa wong ana ing satemene lahu iku keduwe Kanjeng Nabi haudan ing telaga wa annahu lan satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yasfa'u iku paring syafaat sapa Nabi fi fadlil qada'i ing dalem mangsa misa putusan wa hadhihi syafa'atu utawi iki syafaat muhtasatun iku den tertentuake bihi kalawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mimma iku saking barang yajibu kang wajib apa mah aidon hale malih ayya rifa utawi ento ngawaruhi sapa wong arusula ing pira-pira utusan al-madhkurata kang den sebut fil Qur'ani ing dalam Qur'an tafsilan kelawan den perinci-perinci wa amma ghairuhum lan ana pun utawi liyane rusul fayajibu mongko iku wajib alaihi ing atase wong aya rifa apa yento ngawaruhi sapa wong hum ing rusul ijmalan kelawan gemblengan utawa global waqad nada malan taman-taman nada make ba'duhum sapa setengahe ulama al-anbiya ing pira-pira nabi allatiya nabi tajibu kang wajib ma'rifatuhum apa ngawaruhi anbiya tafsilan kelawan perincian faqala mongko tawu sapa ba'duhum fatsmun iku mesti ala kulli taklifi ing atase saben-saben wong kang anduweni sifat taklif ma'rifatun utawi ngawaruhi bi anbiya kelawan pira-pira nabi ala tafsili ing atase perincian pada ulimu teman-teman dan kawaruhi sapa anbiya fitil hujjatuna iku ing dalam ayatil hujjatuna minhum sakang tetap saking anbiya sama niyatun utawi wolu mimba di asrin saking lan sakwise 10 waya buki lan keri sabatun apa wong pitu wahum utawi sabatun Idrisun iku Nabi Idris Hudun lan Nabi Hud Su'aibun lan Nabi Su'aib Solihun lan Nabi Soleh
wa kadzalan iku kaya mengkono saleh Zulkifli utawi Nabi Zulkifli Adamu rupane Nabi Adam bil muhtari kalawan Nabi kang den pilih kada khutimu teman-teman den pungkase sapa anbiya amimma iku barang yajibu kang wajib iktikadu apa yakinake ma aidon hale malih anna qarnahu utawi mangsane Kanjeng Nabi afdalul quruni iku luwih utamane pira-pira mangsa summal qarnu nuli keri-keri mangsa alladzi rupane al-qarnu ba'dahu kang ing dalem sakwise alladzi summal qarnu lan nuli mangsa alladzi rupane al-qarnu ba'dahu kang ing dalem sakwise alladzi wayan bagi lan prayoga lisyahsi kedue wong ayak rifa apa yen ta ngawarui sapa wong auladahu ing pira-pira putrane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hum utawi auladahu ala sahih ing atase kaul kang sahih sayyiduna iku bendera kita al-qasimu rupane Qasim wa sayyidatuna lan bendera putri kita Zainab rupane Zainab wa sayyidatuna lan bendera putri kita Ruqayyah rupane Ruqayyah wa sayyidatuna lan bendera putri kita Fatimatu ya Fatimah wa sayyidatuna lan bendera putri kita Ummu Kulsumin ya Ummi Kulsum wa sayyiduna lan bendera kita Abdullahi ya Abdullah wa huwa utawi Abdullah al-mulaqabu iku den juluki bitayyibi kelawan asma thayyib wa tahiri lan asma tahir wa sayyidatuna lan bendera putri kita Ibrahimu ya Ibrahim wa kulluhum utawi sakabehane aulad min sayyidatina iku tetep bendera putri kita Khadijah ya Khadijah al-kubra kang sepuh illa Ibrahima kejaba Ibrahim famim Mariyata mongko iku saking sayyidatina Maria al-Kibtiyati kang bangsa Kiptiyah wahada utawi iki keterangan akhiruma iku pungkasane barang yasara kang gampangake hu ing ma Allahu sapa Allah min fadlihi saking kanugrahane Allah wa karamihi lan sifat lumane Allah walhamdu utawi sakabehane puji lillahi iku kedue Allah Rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh wa lan mugi paring rahmat Allahu sapa Allah ala sayyidina ing atase bendera kita Muhammadin ya Muhammad wa ala alihi lan ing atase pira-pira keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wa sallama lan mugi paring keselamatan sapa Allah. Shadaqallahul adzim.